Asap. Madukara. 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 Madukara enggak nih sama tegak. Raden Janaka. Oh. Raden Janaka. Nggih. Ya ampun kok aku jatuh cinta lu karo Raden Janaka. Aku ndek fotone siji wae tak ambungi nganti ilang gambare. Mergo saka tresnaku masa aku mung Raden Janaka ya. Raden Janaka ki idolane seluruh cewek. Sampeyan niku lanang apa wedok? Laduk. Laduk. Lanang wedok. Walah ya ampun kok yo arep dadi prajurit. Wis rasa kok kan gunem tanpa gunem. Hmm. Wong golek ukara ora iso. Kagian gunem tanpa guna. Kagian gunem tanpa guna, minggira-minggira prajurit madu kok ora sasae ge. Tak sasae. Mosok prajurit madu kana kuwi kudu dirayu, nek wis dirayu terus sikile digeret seret ngono. Terus dhek nglimpang gledhak, ngono ta gak terus dinai minyak pelumas. Ning prawadi apa mandekata lawan bindi kobar kurnang kobar kurnang ku lawan pasor tambur yang suling pepanden dalutak miwa bandera kakondo mawarno warno Indo Jawa Triana Sri Kaworyan jagat masyaning Ubodoro tokoh wonten dawuh bilung dalam jebul tinemune nggonku diutus dening Sinuhun Prabu Jaya Murjito ingkang wigati ngaturake nawala marang satra ing Madukara Raden Janaka. Kowe ngerti ora, Gong? Isining nawala apa? Lah nggih mboten ngertos mong sing asta nawala sampeyan. Napa malih kula niku ming abdi, napa malih kula niku ming batur, kok panjenengan paring dawuh kowe ngerti ora, Gong? Lah nggih mboten ngerti. Lah kowe tak kandhani. Bareng nawala tak aturake Raden Janaka, nawala sinurasa dening Panengah Pandhawa. Jebul tinemune nawala ingkang diparingake kalawan aku lan diaturake dening Raden Janaka wau isine Sinuwun Prabu Jaya Murjita nglamar putri Madukara. Lho. Nglamar putri Madukara. Ya. Sing dilamar garwaning Raden Janaka ya kuwi Dewi Warasembadra. Bakal winengku garwa dening Sinuwun Prabu Jaya Murjita ana ing negara ing Plangkawati. Terus
Raden Janaka nalika semono kendel wae. Sing paring wangsulan kelawan aku kadange tuwa Wara Sembadra nalindring Mandura Prabu Baladewa. Maringi wangsulan kelawan aku malah semune duka karo aku, Gong. Ha mesti sing jeneng adine wis winengku Raden Janaka kok sampeyan iku nuwun sewu. Sesuk menenek diutus niku nyuwun periksa wigatine napa, karepe napa. Dadi sampeyan niku nuwun sewu ora kaya kok kaya dilorapake. Benten juranging kasangsaran. Loh. Kok aku dilorapake ning juranging kasangsaran ketemu pirang perkara. Sampeyan dilorapake teng juranging kasangsaran ngaturke nawala teng ngersaning Raden Janaka. Monggo sing mangsuli Prabu Baladewa niku padha karo sampeyan niku bakal nemu cilaka. Sebab urung ora urung sampeyan bakal adu arep karo wong Madukara. Monggo Kakang Risembodro lenggah teng riku. Tan burung sampeyan adu arep karo wong Mandura. Ora ming ratu Mandura sing lenggah ning kono pirang-pirang. Nalindra Ndarawati barang ge lenggah ning kono. Lah saya akeh mungsuh sampeyan. Mula nek daratur kula niki sampeyan lumpuke Wadyabala wigatine aku ditantang karo wong Mandura. Ditantang karo Ratu Mandura Prabu Baladewa kok. Terus aku ki ratu mambu penantang. Mula penantange Prabu Baladewa iki bakal tak adepi. Piye lung? Kandanana kok. Engko ndak ndatak awak dhewe golek mori nggo buntel ratu gustine awake dhewe. Nuwun sewu, nek sampeyan wantun kan Sunan Prabu Mandura niku kula nuwun sewu, napa pun dipenggali. Ratu Mandura niku ratu Tegdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Ora tahu negarane ketekan mungsa mergo pancen Tegdayane Prabu Baladewa. Nek sampeyan kok wani nampa penantange Ratu Mandura niku, kula nuwun sewu. Napa sampeyan wis jeleh nyawang endahing jagat padanging srengenge? Loh, kok tembungmu kaya ngono? Aku ratu tanpa tanding. Aku ratu pilih tanding ning negaraku ora ana sing wani karo aku. Ha nggih mawon, Bos. Kula niku teng omah anak kula bojo kula do wedi kabeh. Ming nang omah kok do mongke. Ning niki teng paran. Niki teng negara utawa teng kasatyan Madukara. Niki teng tanah Jawa, mboten teng negara sampeyan. Nek napa-napa niku nganggo petung ora wae sak kepenake dhewe. Lho niki bilung niku lho. Lho nyuwun sewu arepa bocahe kaya ngoten. Ning niki tresna karo sampeyan dasare kula kali bilih niku batur, batur niku pangembating catur. Nek ratu gustine ajeng ke seluruh dalan sing kleru, kula wajib ngemotaken, kula wajib munjuk atur ngersa paduka Sang Nata. Tuku wonten dawuh. Ora saketan gunung tanpa guna. Pendak-pendak aku omongan karo kowe kowe mesti kendak aku mbobong ruang kuwi bola-bali. Nggih, ning nyatane nggo ngoten. Prajurit sanane kon maju ning pabaratan. Barangipun engko yen ratu mandur sing maju aku sing bakal mabake. Yen kanti aku bali ana negara ing Pulangkawati ora nggawa, ora mboyong Dewara Sembadra. Mesti diketok janggaku dening Prabu Jayamurcita tinimbangane mati kodhok ana ing negaraku. Luwih becik mati ana ing kasatyan Madura tak lakoni. Wah nggih nek ngoten monggo mawon. Ning weling kula nggih sinuwun nek kira-kira ketemper yudane ampun diteruske. Mengke dak kula kali bilung mulih wonten negari pundi ngendi mau lali aku bisa ais ket mau ais keletan limbukan barang bali rante ha kula ndak kalih bilung gawa kuwondo lah ngoten niku yo sing baku apa kang dadi omonganmu bakal tak agem nggih niken kira-kira Baladewa kalah karo aku apa ora jeneng moncer unta mboten sah sampeyan niku ngalem kali awak sampeyan dhewe. Nek boten percaya mengke dicoba sedhela mawon nek kira-kira sampeyan kalah Digdaya kalah Sekti mundur mawon. Bocah temenggungan wonten timbalan. Gepuk kasatyan Madukara boyong Wara Sembadra. Nopun ngestaken dawuh sinuwun nyuwun pamit madhal pasila.
katututan lamun mangsa prawira digdaya, prawira digdaya. Kunangkono magawya gelari rawang wang. Wah, sawi. Satrio kandet ngeyayat beringo singuler geni tumpangi kuping kiwa tengen meripati mandeng tanpa kedip. Kuih sopo kus Dagun karwaku Sinopati Ndurwati Satrio inggar burji Raden Setyaki. Raden Setyaki Wersni Wiro, Wersni Wiro Tambak Yudho, Tambak Yudho Yuyudono, Yuyudono Bimo Kunding. Wah jeneng akeh. Balik kuih sopo kekeseting Sang Noto Prabu Jayalengkara. Aku tuh menggung panigas jonggo, tuh menggung panigas jonggo. Dasar purnya tuh. Ayo di, wah sembodro bakal tak boyong marang guling pulang kewati. Isom boyong kakang buk wah sembodro waktu niso melangkai bebatang Setyaki bi, melangkai batang Setyaki. Wah suki kendel bondowani, wek keparat. Wah isom ngasorak itu menggung panigas jonggo sasat isom joro langit. Rasah kakian gunem tanpo gunuh sing dadi nyata nih. Ungalno darwa kebuak dadamu ni marganing patimu singolino prapteng lalis tumanggung panigas jonggo. Yeah.
aja maju mbaka siji bareng ngomoro. Patih Mandura Prakoto mati dereng aku jajale. Oh, ojo lagi guyu diantem. Ketemu Prabu Baladewa kaya sing didhawuhke ratu gustiku. Ning ketemu satriya jenenge Setyaki. Lung. Hah? Setyaki ana. Rombongan kok ya. Rombongane. Rombongane Madukara. Sing ketemu Setyaki sapa? Tumenggung Panigas Jongga. Ha ming pangkate Tumenggung kok mungsuh Senopati. Cecak nguntal cagak cebol gayo wulan butong hitung lintang tangek kelakone cepak murunge tangane atos si Raja Maklum Setyaki niku mboten ming tangane suarane we atos kok lho niku tenan tenan tantang tantangan karo aku sajae sithik wae ora wedi nuwun sewu Setyaki niku nek mungsuh prajurit kaya sampeyan niku jane ora imbang ora imbang. Senjani ku pandin betul paling ora mungsuwe ratu gusti sampeyan Prabu Jaya Lengkara niku rada rame ning pak ratune mesti kalah ratune mesti mati ning saora-orane le perang rada suwe tumenggung kok musuh Senopati pion mungsuh beteng ya gek pangan mudhar edan. Aku nyaut tombak, terus tak tombak ya ora tau kena. Deweke ndo nyaut godo. Mernane kuning mboten. Dudu kok. Semu ireng. Oh ya udu, udu kok. Nek kuning iki godo wesi kuning, nek semu ireng iki ketoke. Kuwi gadane bendinane Setyaki kuwi. Tombak di sendal mumbul. Sirahku tutul godo. Bres. Pet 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 pet. Meripat ora weruh apa-apa. Pindhane nggon cengkel, jies. Tutuk dadaku, nek udu aku mesti mati. Niki sampean ming dereng ngrasa kok. Sampean niku rumangsa sampean ditutuk Setyaki uga do niku waras napa? Lho, nyatane aku iso ngadeg. Niku durung. Ning kemengke 3 dina sampean celak. Arep omong angel, tetep pelek-pelek cilik-cilik. Terus bar niku mati separuh terus modar mergo organ tubuh sampean wis rusak. Dikeprok karo Setyaki. Ngaten. Hui, tenan apa piye, Lung? Wedo mangi kok. Kula niku ngetutke patih kaya sampean tumenggung kaya sampean raja kaya ratu gusti kula nika. Niku wis akeh banget anggere teng tanah Jawa teng negara Ngamarta, mesti mengko jam 2:30 mati. Lho, apa mesti mati? Mati nek ora mati tenan ora bubar wayange. Oh, sampean iku sing logis ta. Logis ki apa? Ambilung niku wong modern sampean karo Ambilung mesti ora bakal tekan. Pun mundur iku. Wah, edan. Mati aku. Wah. Apa jajale kowe? Lah, ngandel ta. Wis mulai celat ta. Domongi ngeyel. Niku ketoke saniki ora apa-apa, ning kok saya suwe kekuatane godo niku masuk teng awak, celat. Bar celat mati separo, bar mati separo modar. Alon-alon ya kak mati aku kok wong suwe sinten Setyaki dudu wonge guyu terus kok oh, Gatot dudu guyu terus ta guyu terus ning dudu kuwi lha sinten ngakune Patih Mandura Patih Mandura Pragota heeh biasanya orang tahu perang ambek menawa keju awake golek supaya golek keringet sampean kalah kalah edan nganggo sikil tok
tak antem dheweke nesu lagi guyu tak antem watuk wong nesu asem lagi guyu diantem terus kula aku diajar diantem sirahku ngletak tendange awakku kok enten-entene dhewe mumbul dhuwur banget ngejloki dadaku. Wah, jan kok rumangsaku kok prajurite remuk jero kabeh tolong iki. Ayo wis ben kandhani ngayel. Mbok ya wis ben. Tur mate pragoda ku ya biasane ora perang lho, Kak. Lah iya. Kok iki kok perang lho? Aku ya ora ngerti, Mbok. Biasane iki paling ora Patih Surata. Lho. Patih Madukara ki Patih Surata kok ora ngetok? Ora mangkat kok. Absen. Ya wis ora apa-apa, Kak, nggo tambah-tambah penghasilan. Ha iya. Soale Madukara kene angkat kabeh oke lho, Kak. Lah iya. Gedhabya. Oke sing nganggur rumah saku. Surata dadi marwan. Bendhe loro ya dinutuk wong loro. Ayo wis piye? Mangka dumpyo ayo. Wis ngrekoso pokoke. Ya wis ora apa-apa ditambah-tambah iki lho. Dikuat-kuatke. Sapa niki sing arep maju? Kira-kira nek pira-pira prajurit isih ana sing turah maju ora apa-apa. Nanti ora ana wayange ra disediyake kok. Lah. Ayo wis peladen pocokan ki ngene iki. Marwan sarwa luput. Kaya anyaran ya lho. Prajurit ngendi? Bali rante iki awak dhewe apal kabeh iki kok anyaran. Pindahan ke. Gandri. Brengose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. Kek rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa tega? Perang. Ya ampun, perang. Iya, mbok damai-damai. Ora ngono nang alam donya iki sing rukun, Gek, sing rukun. Nek sampe padha gelut kentuk-entukane apa sing menang ya lara sing kalah ya lara. Lah nggih. Ning pun dadi kepun kewajut dadi perang. Nun sewu sampean prajurit anyar. Anyar, Gek. Pindahan saka Jalan Kapas. Kok pindah? Kono sepi, Gek. Masa telung dina grobyokan pindah. Marai ra entuk dhuwit, Gek. Marai entuk dhuwit. Ya ampun ming entek-entek lipstik. Apa? Entek-entek lipstik. Lipstik. Lipstik, Gek. Nganti entek lipstike ra ono pemasukan babar blas. Nyoba mencari keuntungan. Dadi prajurit kon maju wae gok ben pecah ndase. Yo aja kok jero. Pakake wae aku sengite kaya ngono kuwi. Wis sama mburimu ya ampun boneka lucu banget. Ya ampun kuwi boneka apa wong, Gek? Wong yo adiku. Sampluk ing wonengen. Wong e padake boneka. Ya ampun. Lucu banget. Lucu ya ampun brengose nang isori rong tok ya ampun. Aku seneng lho weruh wong nek brengose sithik. Tak tukune, Gek. Aja. Wenehna, Gek. Engko nek turu tak petheli ndase. Aja ora semeneng ora. Arep maju apa ngajak napa? Maju. Maju cantik. Mundur cantik. Nek maju mang maju mereka. Musuhe sapa, Gek? Prajurit Madukara. Madukara. Ngawur kowe sing ana iki Madukisma. Madukara ya ana. Ya ampun ngerti ku Madukisma iki pabrik gula. Sapa sing nyebutane Madukisma iki wangi mesti manis. Mergo pabrik gula. Ya lung tinggal minggat yo. Wis to, Gek, ya aja ngono. Ya wis sadurunge minggat kenyang pira sik. Ngono lah Deni.
glogakon ngenyang. Moh, ora sudi ora. Lajeng maju maju. Ampun omong mawon. Among Suramrata jamrate bebet bebet. Prajurit madu guys, mah. Madu ora. Asap. Madukara. Madukara. Madukara ini gak nih sama tegak. Raden Janoko. Oh. Raden Janoko. Oke. Ya ampun kok aku jatuh cinta lu Raden Janoko. Aku ntar fotonya si cewek tak ambungi nganti ilang gambare. Merkosa kok tersenang aku. Masa aku mesti Raden Janoko ya ampun. Raden Janoko ki idolane seluruh cewek. Sampai ini ulang nambah itu. Laduk. Laduk. Lana wedok. Walah ya ampun kok yo arep dadi prajurit. Wis rasa kok kan gunem tanpa gunem. Wong golek ukara ora iso. Kagian gunem tanpa guna. Kagian gunem tanpa guna, minggira-minggira prajurit madu kok ora sasae ke. Tak sasae. Mosok prajurit madu karo iki kudu dirayu, nek wis dirayu terus sikile digeret seret ngono. Terus dhek nglimpang gledhak, ngono ta gak terus dinai minyak pelumas. Terus diurut saka ngisor tekan dhuwur ngono wis merem-merem kae gedhe cengele dil. Sirna iki cangkeme kudu banget. Sedoten gak ngono ora sudi. Ono jot. Sape nake dhewe. Wis aku tak maju nek kok ana mangane men kudu dolanan megal. Padake dolanan sapa sing ketok rawe-rawe rantas malang-malang pucung. Kaget aku. Rumah sangku nabuh gamelan durang nganggo aturan. Biasanya kira duduk turun ke gendrem nong rodong rodong. Iki kok duduk jeling. Kaget aku kok ya ampun meng pentase kok toh nyawa. Luweh lu. Rasane ya ampun mbok alon-alon ora duduk jeling. Ora rumahku aku ora iso njogo. Ngono ae terus ayo ming dol pasrane iki rusak iki rusak. Sing ijo iki madhake ora. Rumahsane ora. Alon wae. Ya bener dong jeleng. Tong. Aku nek kesusu terus rampung e. Rasa kesusu. Jeleng. Tong. Tong ngono dadi rada suwe. Ora jeleng dong wis apa wis. Ora ana temanjane. Mati jeleng aku. Keseran. Duh enggak teke ora to. Dok. Jeleng. Tong. Ngono, ora sah seru. Ora apa wong isuke isih suwe to. Yo. Jeleng. Cangkeme. Aku tak madake malu yo. Wegau. Madake malu yo. Ngenjur kendange tung ndelep. Nek wis ditungke lagi dindelepke. Serpek. Serempek ya, ngerasa sama-samaan. Ngomong seremek. Jelela jelali. Munggah ya. Ah, kemana lo?
garwaku Setyaki. Ya ampun, suaranya gede banget, ya ampun. Suaranya gede banget. Nih ya mau coba mandut nih suara gede nih mas. Ya, sopo weh. Sukimin. Sopo? Sukimin. Alias Mbak Mimin. Lanang apa itu? Manut bos. Manut ya ampun, aku orang no, bos. Lanang iso itu iso. Aku asli disi. Rini harap ngopo? Perang. Perang karo aku? Iya mas. Ayo perang. Ya. Ya saiki ya. Nanti gulain gonseng peteng no. Masa perang Padang banget ngene iki ya ora enggak mudah pokoknya. Enggak gayeng. Ora kowe kok saya suwe saya medeni. Ora apa-apa Mas, aku ora apa-apa. Katon aja tok cekel biku. Kok nek tok cekel biku kowe gemes, aku gundul lho Mas. Jenengmu sapa? Sukimin. Mas, ya ampun brengose. Aku wis gelisih lho. Kene meng semono kekuatane wadi ya bola. Madu karo meng di ngono wae mlayu kabeh. Ya ampun Raden Janaka adu arep karo aku. Tak masas. Kok melajar, kono mungsuh ampuh banget. Napa iki? Aku dicokot ndrodhok awakku. Woi, lha edan. Kok mungsuh iki kaya ngono. Ya ampun. Iki kok kaya kernet. Kernet dongkulmu mlocot. Sapa kowe? Sukimen, Mas. Sapa? Sukimen. Orang omong kok menjap-menjap ini ngomong. Ya ampun, itu lho omongnya gagah banget ini. Nggak kuat aku. Apa hari ini? Perang bos. Murah bos, telung pula. Lu perang kok nganggo rego ini? Ini setengah loro kurang lima, tak korting. Ya selawai, ya ramah salah, ya selawai. Oh, Ndara Sendaki ngapusi. Oh, aku dituke banci. Oh. Ya. Molas mah. Ya ampun, duit apa lu, Mas? Ngopo prakuto? Wah, ampuh banget. Kulo antem mboten dirasake kulo digetak kontal. Loh, sapa? Lah liwa wonge pun monggo. Wah, menungso ora tatanan. Panus manik jajalan sekertane bawono. Lah kok iso ngundurke perjo saka nek madu karo iki anggepe wis 100 balang wis pulet kulite opo piye? Sapa Mas goleki sapa? Ngapa ya Mas bengok-bengok iki ngapa ya ampun ora bengok-bengok. Mribene tanggane wis dosare kabeh. So Prakuto. Ratu e dituke kaya ngene iki. Ah, monggo dirapi, rapi ndasmu iki. Wah, ra tatanan kok ra ndek. Tata krama ra ndek ganggu. Bala dewa ratu gong binatara tiyang agung jagat ora ana sing kembar. Meng dituke menungsa kaya ngene iki. Sapa kowe? Sukimin, Mas. Sampean? Bala dewa. Ya ampun, bala dewa. Yo. Ratu ngendi Mas? Ratu Manduro. Panjenengan lenggah dampar kula ingkang nyembah. Tak sembah, tak sembah. Wah, iki pilar kok ngladen iki piye iki? Sembah-sembah piye? Panjenengan lenggah dampar kula sembah. Panjenengan dumeneng kula ndadak. ya ampun aku kok trocoh. Lantas bingung. Kula kudu pripun? Kowe njaluk kudu piye? Inggih, yo, iki ngene iki lho apike. Ah!
Bandi Maulung. Kok ilang? Tommy. Tommy Mireng. Togok. Amin tak bertolongan kok. Prabu Baladewa kuwi ora diberi kamanungsan. Wong kok diblesekne nang gejlik. Untung ora ana banyune. Ora ana banyune ning telek tok. Ah. Togok kok se togok. Kecocok pang. Ayo dipenakke. Pripun? Apa aku kok aku ora arep dadi prajurit, Gek. Wis ora arep dadi prajurit, bare dadi prajurit mbok buka salon malah lancar, Gek. Kabeh pun mundur. Kantun sampeyan minggir. Minggir. Nek ora aku sing maju ora rampung-rampung. Bawa dewa kuat madhai siung pengapit. Meguru selawe taun karo Ratu Mandura. Monggo mawon. Ayo bali. Aku iseng eman karo uripmu. Mulya kowe dadi ratu ning negaramu. Sembah wong sanegara. Ora usah datang ngame-ame karo adine ning Baladewa ya kowe Wara Sembadra. Yen kowe isih kepengin boyong Wara Sembadra, tegese kowe jelek nyawang glaring jagat semir bulan. Kowe kepengin tinjung akhirat nyawamu. Yen ketemu karo Baladewa, pengen mati gelis tak perubut kesuwen ning akhirat. Yo, edian. Tanpa guneman susu karepe dhewe. Baladewa mbok anggap lara sedulur kok. Kayo lih binatang marsuan yang jajalan. Wah, reget tandangmu keparat. Kowe nyokot marang Rata Mandura Prabu Baladewa. Hei, Jaya Lenggara. Kuat nadai Kyai Nenggala Meguru karo kowe marang kowe. Iso mabur ya. Apa mbake Baladewa kalah yen kowe iso mabur ya? Kowe wis nyokot karo Baladewa, kowe utang karo aku kudu nyaur. Nenggala tak clorongke munggah kok ora tiba contun tak tata matur Prabu Baladewa. Ora bakal kowe iso ngoyak karo aku Baladewa. Kowe ratu ampuh ning ora iso ngambat. Loh, he he he. Oh,
jajalan pamer kowe iso mabur iso ambles bumi. Apa Mbak Baladewa kalah tekan semene? Apa Mbak Baladewa kalah tekan semene? Iki nek weruh Pragoto diece aku. Ratu kok omongan ro lemah. Iki Kyai Nenggala tak tunjepke lemah kowe ora jedhul aja dundang Baladewa kalah kowe. Orang manut kowe aku mati kok. Kandhani. Baladewa nggawa pusaka. Aku mabur pusakane ditongke dhuwur iki aku kaya kena hawa panas. Tiba ning jagat. Aku ambles bumi, pusakane ditancepke bumi iki bumine panas. Kandhani. Iki nanti kok? Delik. Endi? Teng jugangan. Ning jugangan piye? Unta waton slamet. Sampeyan ora manut kula mesti modar. Aduh mati aku. Aduh matur nuwun kok matur nuwun matur. Isin sami. Bilung nang di bilung. Wirawiri kunangan Baladewa tutuk ndase ambyar. Pun dikelaske mawon mati. Kak. Takak. Lah kae wong e goleki. Mbok kandhanono nek nang kene. Iki apa? Langit. Mit. Cangkem kok ngundak-undakan. Saking dawane kok ya. Wah, aku ndelok rame buat gayeng tenan. Anggepmu kuwi mabur Baladewa kalah karo kowe. Iki Nenggala tak clorongke munggah ora timba jututan Baladewa dilang tamanem langsung dicucuk. Saking do gugupe. Ayo. Ora apa-apa. Ratu Gustimu tiba gedebuk mati kowe. Aku wis muni modar. Karo Ratu Gustine kok modar-modarke. Ra seneng kok. Ayo. Ambles bumi, Nenggala tancepe bumi. Panas bumine Ratu Gustimu. Aduh, waduh, waduh. Wah, ramene ra jama-jama nyenengke tenan. Iki ki ndelik ning jlon. Jugangan kok cangkeme. Oh iya, Ding. Lali e. Alon-alon bae. Lah ya rame tenan kok. Ayo. Wah. Ratu Gustimu ki jebul wong cirik. Ayo. Kuwi wong Ratu Gustina ngene kok ngentut. Lah kok sumpah bumi langit aku ora. Ngambune kaya ngene iki kowe panganmu kadal barang tok pangan. Kadal matamu iki. Kadal barang dipangan. Sapenake dhewe ora. Aku ora sumpah. Ambuk demi sing gawe urip. Aku ya ora demi bumi langit. Dalu ngapura go aku kok. Kan ora mulo kok angine saka kene. Setiaki, untuk dawu. Gulai, iye. Kecekel, atur nomor nak jejekin dia sih. Iye tu, nomor. Ayah gimana? Kecekel di tenono. Gulai, menungso ulang ajar. Hati-hati. Aku yang ingin hati. Apa? Aku ki flu. Wong mau ra wahing kok saiki wahing. Kaya ana sing wahinge candak dudut sirahe wae. Nendi, Kakang Pragoto? Wah, mboten ngerti kaya ana wong suara wahing. Bocah cangkemmu ngeyel. Mari kecek
terus diajar wong pira-pira wae. Kandhane kono aja ngelamar karo adine Baladewa ngeyel. Lah, juragane isih goleki. Kalau nek di utang ki mbalekke. Padosi Om Prabu. Yo. Oh, goleki mawon. Sapa wae maulung? Baladewa Sencaki Praguta. Heeh. Sencaki paling alor. Ngopo kowe iki? Ora getahi bajigur tenan kok. Nyecek tegesan nang dasku kowe. Mongko kretek. Borokku mateng iki. Titilane gogah. Wong tuwa kon mangan borok. Ana teng grombyang kok cilinte iki. Go. Awas ngati-ati. Setyaki. Oh. Apa? Kresna. Po Kresna kok melu goleki. Weh, Kresna ki ireng to. Heeh. Tak delok saka ngisor ki ireng banget kok. Ana semburat-semburat. Cangkeme. Mboyo kowe iki ora sok ngawur, dak mangi kok ndangak ondah, ngak ya ndangak kandhane. Ora cetha. Heeh. Baladewa. Heeh. Setyaki. Ayo. Hati-hati loro. Ora udut tok pisan. Heeh. Bablas ngalor. Ah, ta. Hitam kelam. Seron, keseron. Wah. Kresna kok ngerantapi ya, Gok? Mongko minggu obah sithik lho. Mbok dileki sapa? Oh, sapa? Tatin. Oh. Kok wis rantak ya? Wah, cangkeme ora. Togok mundur kok, monggo kula jelas. Dewa Narabakti Tuwinares Swara Kresna Kalangkung Omong Kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Oh, Setyaki wonten timbalan. Awas katon padang kanan kasatria ni maturo, puri. Ya mengisi katon peteng penggaling pun hakan. Liripun kata sundi.
Werkudara lunga mongko tanpa lali woro. Ora dingerteni menyang endi dununging Werkudara saiki ngri. Mongko adhiku Wara Sembadra nggone ngadani upacara siraman jaluk ing ngirami si Werkudara. Dimas, ayo manjing kasatriyan Madukara nyuwun marang panguwasaning dat kamurweng dat. Muga-muga Werkudara ndangkel bali marang kasatriyan Madukara. Monggo Kawula Prabu kula dherekaken Dimas Arya Setyaki hiyo. Lumampah miwahi ngemapan wonten ing kasatriyan Madukara nena gandheng capuk griswa kamunggel kawi papan cerak ginawi ado papan ado ginawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate ing ngemapan wonten ing mana Krendayana kayiwangan dandang mangure iwang pikulun pandya Bathari Durga lenggah madaning kayiwangan madaning selaku maloso nambi sawanipun ingkang putra nggih Sangkala Durgangsa miwasa kataing para baju barat jim setan priprayangan iliune Banaspati nglenglek balungatan ndak ingkang samya mangarsa mersaning sang permoni dugi mulat sawanipun ingkang putra dadya gurawalaning galih sang Pandya Bathari Durga sigra nyaketaken pisawanipun nggih Sangkala Durgangsa. Irem
tembang popong terate bang rayungan roma lengkung tumiyong romambat liyan wesemukan mawar raras sode selikur dino atau batobat orang mangling kaya suwani atmat jago kalo durgongso potur harjo sak merap tamu kulup ih banjo pedari tan sami naing aning kawitan dan niring sambi kalo suwan kulo tebi saking ngerubido kebareng kok kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk kulun. Iya ya tak tampa pangestune ibumu tampan ana ya nggir. Lho pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Apa to kang dadi darunane? Dene sira sowan ngabiyantara katon nggone ngrepa. Nggonmu cecikrung ngadhep ning kersaning ibumu ya nggir. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing angka kali. Ibu, muga ndadosna ing kawuningan. Kula nampi sasmitaning jawata bilih jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Widayat. Monggo nyatanipun sinten ing kedunungan Wahyu menika badhe pinardawa kamulyanipun turasipun badhe jumeneng Nalindra. Sak turun-turunipun mila gandheng ingkang putra menika sampun dipun sasmitani supados sak mangke anggayo kanugrahan mila dinten sak mangke sinten malih ingkang badhe nampi pesambatipun ingkang putra kejawi namung paduka Kanjeng Ibu. Ibu gandheng paduka menika ganeping jawata nadyan lenggahipun wonten ing jagat ewadene kapitang dados ganeping dewa tridasa watak nawa. Mila sinten malih ingkang saged mitulungi dhateng jasad kula kejawi namung paduka Kanjeng Ibu mila ingkang saking menika ibu. Sawu sanget panyuwunipun ingkang putra pun kula durgongso. Kepareng sak mangke paduka Kanjeng Ibu anggayuhaken Wahyu Widayat sowan ngersanipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah inggih Sang Hyang Jati Murti. Supados Wahyu menika mangke boten tinampi dening satengah titah. Nanging ngemongi dateng gesangipun ingkang putra pun kala durgongso Kanjeng Ibu. Kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Oh, katobat tobat sode selikur dina. Kala durgongso ing mestine ora lumrah ngatasé Wahyu kok ndadak digayuhake dening wong tuamu ya kuwi panjenengan ya bener durga. Jernyatane Wahyu kuwi kanugrahaning dewa ingkang tinampa dening titah ingkang wis netepi marang kewajibane kanthi tuntas. Yen to satriya ya dadi satriya ingkang becik yen to Nalindra ya Nalindra ingkang apik lan sak piturute. Inggih. Nanging gandheng kowe kuwi atmajaku. Mongko yen to nganti ora kesempatan panjang kamu mesti wae kowe mabak kanutuh kanawan wong tuamu aku. Ih, mekaten Kanjeng Ibu. Ya to yen pancen kaya mengkono kala durgongso. Aku ingkang bakal budidaya sowan kersaning Sang Pukulan Jati Murti ya Sang Manikmaya. Upama Wahyu isih lenggah ana ing kayuwangan mesti wae bakal tak suwun. Nanging yen to Wahyu ingkang wis lelana ning jagat ya bakal tak upadi ewa semono yen to pun ibu ora bisa ngaturake Wahyu marang sira kulup. Sing gedhe pangapuramu ya nggir jernyatane oni buwis budidaya. Gandheng Kanjeng Ibu sampun paring dawuh mekaten kula namung sagetipun nyuwun dhateng panguwasanipun Gusti. Mugi-mugi panjangkanipun ingkang putra pun kala durgongso saged kasembadan lumantar Kanjeng Ibu. Kowe mapan ana
nang dandang mangore aku tak munggah ning kayangan tak suwene wayu widad saka ngersane Wang Jatimurti ya kala Durgangsa diwisaken jam. Kati Wisraya sing nyomawi wingis-wingis tutuk mengolir gua selo mangleng tutuk mengolir gua selo mangleng om om batobat nalika mon ibu ngambandir kantor ing pengajar sawana ning kayangan Suralaya aku ora mangling blegere wujuding Bathara Widayata nanging pancen mbok menawa wis diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkas kaya mudhuna ning jagat anyalira kanugrahan Wahyu Widayat bareng ketemu karo ibumu sajake wis ngerti marang legetaning penggaling ibumu tumuli mlayu sipat kuping ngambandir gantara semusupe nyimoe mantaka kala Durgangsa upama pun ibu ki ngoyak cernyatane pun ibu wis kladuk yuswa mula tak kira ora bakal keduga iso ngoyak kawan Wahyu Widayat. Nggir, aku wis budidaya ya kala Durgangsa. Tak jampangi nggir, tak jampangi yoyakan Wahyu Widayat aja nganti momo marang jagating titah. Ingkang mesti mesti bakal nampa kanugrahan yen bisa mancing ana ing awakmu kala Durgangsa. Wah, lancar.